Isu-isu weteng kaliren ndelok cowek dibakar ngene gak bahaya ta? Yo jelas ae bahaya. Wong iki ngono ambune breng-brengan timbangane pengen tambah kaliren, ayo gawe dhewe ae. Yo iki bahan-bahane gorengan kabeh. Mari ngono uleken ambek terasi tambahno uyah, tambahno gula, tambahno micin, cek tambah sedep yo. Wis sisihno sik, gawe cowek liyane. Ulek-uleken bahan sing tak tulis iku yo. Mari ngono tambahno banyu. Nek wis siapno bahan-bahan sing kabeh digoreng, koyo tahu, tempe, iwak, urang sembarang wis pokoknya sak duwekmu. Nek duwemu mek endok ya ndokmu iku gorengan terserah, mbok dadar ya gak popo, mbok ceplok ya gak masalah. Wis nek iwak es mari digoreng kabeh, wis entasen sisihno kabeh. Ben tambah telap-telep, ndik kene tak tambahi terong ya, terongnya tak bumbui sisan terus digoreng mateng ngene iki. Wis terus sambel nang cowek mau tambahno lengo pas masakan sampai dek blekutuk-blekutuk. Iwake cemplungno nang ndukure sambel. Wis kabeh ngenteni opo? Ndang njupuk sego, ayo gek sarapan. Wis ojo bingung